karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar iki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkem weh teles. Lah teles sok cangkeme. Wis cangkem teles ora usah dilapi. Piye? Tapi aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. tilakku kok, ora apa-apa ya. Lek perlu digomule disimpen. Mulai kangen karo Mbak Elisa dibukane. Alah lah wong tisu kok. Wong tisu ki kok nek banyune iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kene kayak jajakan. Moh aku normal loh. Neno. Sakar bisa nyawa. Soko iso nyaman. Yo toyo. Kaya ngene kuwi semangate uncek. Elok. Nitik cilik senengane sapa gunung. Kaping gunung. Oh, mayung gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe ora? Mboten enten. Lho, wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari. Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang Merem. Nggih. Nah. Oke. Kok ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean? niku teng pundi-pundi wayangan wonten. Mesti ana kaya seniman ulung kok ya. Penggemar ya. Loh, seniman itu. Wonten nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sakar bisa. Loh. Mbak, pengen pinalak kene sih, pinalak kene sih. Nah, Alah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus patune kene cedak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono.